kajikan ana ing negara Singosari. Monggo. Ya, Toh, nggih. dina iki ing negara Singosari lagi wae kelangan. Kelangan bondo donya Ora ora. Dur, kelangan pusaka Kiai Gandring. Ya Kiai Margapati. Kiai Margapati lah. Ya. Loh. Ora ana sing tak dakwa kejaba mung kowe sing nyolong. Maeso wong akeh. Ya. Pancen ora tak silap. Satenan sing nyidro Kiai Margapati. Ora ana liya, aku dhewe. Najan to kowe sing nyolong Kiai Margapati. Nanging rasa batinku dudu kowe sing dikekarepan. Nanging aku takon lawan. Iya. Tenane ana menungsa sing sak mburimu sing kongkonan kowe nyolong Margapati wis apa? Lah utang terus terang tanpa tedeng aling-aling. Ya. Sakane pancen ana sing kongkonan. Banjur sapa sing kongkonan? Sing kongkonan karo aku ora ana liya. Kanjeng Pangeran Tohjaya. Nanti Kanjeng Pangeran Tohjaya perintah karo aku. Kang supaya aku nyolong anak Kiai Margapati. Mergo satenan Kanjeng Pangeran Tohjaya wis mangerteni lembarane sejarah bab perkara setane Prabu Kenaro. Ora ana liya sing mateni Prabu Anusapati. Ya satenan Kanjeng Pangeran Tohjaya kepengin Sabilopati marang Lokuwan. Ya. Bagus. Kuwi jenenge anak sing pundi lawan wong. Nanging dina iki ing pengarepanmu ana menungso kang aran Maesa wong Atel. Iya. Tak jaluk Kiai Margapati. Kena nanging wis kepelundhuk Lakon tempiling.
Apa ini, Pak? Apa ini, Pak? Apa-apa loh.
Iro, ngajak piye?
Ojo hitung-hitung. Oe, oe, oe. Ah. Weh. Ra kowe ra. Apa iya apa? Ra. Ra. Kowe wis diceki. Yo. Sajok dul. Nantang. Wani. Mau kowe butuh yo. Ayo, Bang. Yo. Cepet.
Karepe piye? Malah lipat. Dasku tabrak truk mudun ngaleh weteng. Aduh ya. Lara nembok. Lara. Lara. Setanku yang menggoda akan
anakku. Panas, panas. Aku ora betah. Wah, tolong. Desep. Ayo, guys. Muncul Wahyu Manggowo. Hoi. Asik. Alhamdulillah ketemu maning Endang. Ketemu maning piye kan? Karo warga Mbulu. Wah, rame tenan jian tempate ngene ya panggah full penontone. Seneng ngenteni kowe Endang karo aku. Buat-buate delok makan ketoprak Wahyu Manggala. Ngono. Iki acarane mantenan Endang. Moga-moga ayo ndang tok momongan. Amin Kang. Walah bejo kan ditinggali Wahyu Manggala. Aku kesel Kang. Kesel piye? Ayo Kang Kang kagenan sesuk nimbali atuh. Nang tindang sesuk nimbali nang tambah Rama pol kulon. Wah, oke Ndang. Nek ngono iki lakone Jawa ya. Wis ngene ketoprak Wahyu Manggala terbaru pimpinane Lek Mogol asli saka Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan Pati. Langsung ae dihubungi nomere. Nah, menanggap Kang. Heeh, langsung ae telepon. Nomere piro Kang? Nomere iki lho, 081 asik aduh asik. Ngene bareng-bareng delok ketoprak Wahyu Manggala lakone apik langsung iki WM Audio gas Audio bisa terima langsung RHS Production WM Letek official Kangkong Channel WM Letek
Lho kanthi kuwi amun to kowe sing kepengin nyawang gebyaring jagat luwih becik minggat saka papan kene. Rido mawon. Yes, Sri Ranggara Jasa
Bathara Amawuring Bumi seda ora karana kapunujang wijiwasel nanging dipateni batil pengawasan. Nanging batil pengawasan diperintah dening menungso sing sendakep api-api ora ana liya kejaba kowe Anusapati. Sliramu wis pirsa kowe dhewe sing perintah demang batil. Yai Niatku mung kepengin supaya kabeh ora dumadi tundan turutan sepisan. Kaping apa sebabe aku merjaya Rama ken arok jalaran. Sang aku tunggul ametung ing tumapel iku mau jebul. Wong atu aku kang ukir jiwa ragaku. Nanging dheweke kaprajaya dening Rama ken arok. Yen siadi kepengin ngerti ya. Ya, gendam kang sing nyimpen ing telenging batin sakwise kabuka dening Ibu Ken Dedes sarta Ibu Ken Umang. Aku lumantar pengalasan batil supaya merjaya Rama Ken Arok. Pamrihku ya. Rampunging perkara ora dadi utang ing antaraning sliramu lan aku. Kabeh Kurawangsa Singasari tak anggep kaya wedrah kadang sing tak tresnani. Ora kowe, ora Mahesa wong ateleng, ora Panji Sedatu, kabeh tak rengkuh. aku tunggul ametong ramamu aku ngerti. Patutan Ken Dedes ya metu kowe Anusapati ya merga latimu. Tunggul ametong dipateni ramaku Ken Arok bener. Kowe males sosro wirange ya tunggul ametong. Semono go aku Anusapati Ben Arok yen to tunggul ametong dipateni Ken Arok dipateni Anusapati. Anusapati kudu mati saka tangane Toh Jaya. Dadi perkara Rama Ken Arok ing arep tak omong. Iya. Banjur ora trimamu. Jebol sing mandhegani kraman Singasari kowe. Dadi pandang pengayoman ning aja ana tundan turutan paten pinaten ing antaraning kulawarga lan kulawarga. Perang Baratayuda Jaya Binangun ya ana ing papan kene dikentoke Anusapati apa toh Jaya kang Jaya dhuwur. Aku ngerti niatmu kepengin ngrong-ngrong kawibawan. Kowe ora trimo matine Rama Ken Arok merga saka tanganku. Iya ngono. Atas nama pandang pengayoman ing Singasari tak kukui Singasari. Maju kiye geng dasar. Anusapati nyawamu Karistina sliramu tak aturi pirsa. Kyai Gandring sungguh kalawan supatane Empu Gandring Pasih Subrata bakal nyedot rah lan getih wedrah Singasari ya. Aja nganti to agar guaken lan Kyai Gandring bakal nyedot getih kalebu getihmu Anusapati. Ora usah nangis kaya bocah pisore. Dendame toh Jaya Ginawa mati. Sing mbok karepah kowe kudu mati saka tangan patenono lamun besok.
Ya. Piye? Tanganmu ora krasa oleh iwak. Ayo. Sahabat kino kowe tega lan menolong kancamu. Lho apa aku ora tega? Bojo manungsa pati uga tega karo aku Anggraeni. Kok bisa ngucap itu kan aku tega marang kowe. Tega sing ndi, ha? Ora ngerti. Ora tresnane lawan kowe to, Joyo. Lu putih karwamu ora ngerti. Mergo dalam saurip demam batil kang nyegani Rama Prabu Kenara karwamu. Kowe mung cukup ngerti kabeh kuwi mau. Ning kowe ora ngerti lelaku sing wis kapungkur. Mergo sedane ramane kang Mas Ansupati sing ramamu. Apa aku jumeneng? Aku dilairake wujud kakung. Aku kudu bisa males sosro wirange wong. Apa pancen kabeh iki mau ora bakal ana kerampungan. Kowe ora usah ngomong. Salah, lan tidak ora bakal ana kerampungan tak Joyo. Anggraeni sing wis mati ya ben mati. Sing urip karo sing urip. Bicak omrepatmu. Kupingmu kudu ora. Kang Mas Ansupati. Ora bakal sote. Ganteng kan. Anakku wadah nih. Nak kowe kepengin putramu urip gelem lelati karo aku Anggraeni. Kowe wong wedok ora ngerti tak mulyake. Kowe arep tak pek bojo tak jumenengake ana ing Damar Kapranaswaren Singosari. Walutru! Anggraeni, njaluk anakmu gelem lelati karo aku. Ora gelem. Ora gelem. Walutru rene. Ya Bu, enten apa? Celuk-celuk ae cah. Kowe iki abdiku kinasih. Nggih. Ya. Anusapati wis tumekaning pati. Cukup iki karo aku. Aja ngambil lara. Bedo mati kabeh lah ketoprak dhewe. Ngono. Iki anake Anusapati Rangga unik. Iki. Ya. Wah, ibu ari. Kaya aku bali cah. Mergo Anggraeni ora
gelem lelaki karo aku? Mboten purun. Rangga urip paten. Selamat ban orane kaline kowe. Nek kowe manut, anakmu selamat. Nek ora manut cilaka. Aku jaluk kasih balas. Anakku anaknya aku, Landro. Ojo ngomel ora anakku isih menang jambang rada di desa perkara. Anak yo anak. Nek bocah iki aja ulek-ulek. Bocah ora ngerti apa. Ora iso. Gelem ta ora? Nah, Bapak. Anakmu kepengin selamat. Ora sida tak pateni ning ana syarate. Aku ampun. Cuk! Mati anakmu ora. Kowe gelem lelaki karo aku? Ya. Tak mulyake ning Singosari. Gelem? Ora gelem? Mantan pati. Aku mati. Piye? Aku kudu dadi bojone. Mantan pati. Anu somati-mati. Anggraini uga mati. Dadi ratu ning Singosari. Kanthi gelar Prabu Anop Toh Jaya. Aku tak pikir-pikir. Iki kok wong legan golek momongan. Nek aku ora mateni bayi iki, aku mbadal doe Sang Prabu Tohjaya. Nek ora, aku bakal midone ning upama tak pateni bocah iki ora dosa. Piye cah aku iki cah? Ya. Alah ya. Wes tinimbang so gede. Ngucik palung garing Sang Prabu Tohjaya tak pateni ae. Mati kowe. Wah, ya macem-macem. Rekan watu dirasmu pecah. Bocah urung duweni dosa apa-apa. Arep tok korbanan. Mongko iki putraning pengayom. Ya, yen nganti bocah iki mati, bakal cures ana ing Praja Singosari. Ya, tak gedheke, tak pinterke. Sok yen gedhe bisa marsastra wirange wong tuamu, Ger. Ora ono udan ana angin, bledek nyabur sirah. Sapa mau cah? Wah. Apa yo? Nganggo putih-putih, kebayi. Oi!